Ya kuwi Mbak Yuku kang mijil asline saka Kediri ning saiki domisili ana ing Kutha Tulungagung. Wah iya, Mbak Prigel Pangayu Anjarwening. Wo ngono, Mak. Wis suwe ora kepethuk, wis sawetara panci wis ora kepethuk. Pethuk pisan ana kabar jare anake wis loro no. Wah iya. Mbak Prigel, Ya kangen-kangenan. Jumeneng aku kepengin dienggo ya kuwi minyak sepining swasana. Dangdut dhisik ya kuwi ayo guyu no. Ngono karep ben seger. Karep ben seger Mbak Prigel ben menyapa para warga masyarakat kur. Nggo mecah sepining swasana. Monggo Mbak Yu kula aturi jumeneng wonten ing pepanggungan. Celorot. Hey! Yo! Biasa. Selamat malam Mas Akbar. Ayo no selamat malam wilujeng dalu Mbak Prigel Pangayu Anjarwening. Lama tidak jumpa ya Mbak Yu. Iya lama tidak jumpa. Edan piye to kok iso guyu dhewe iki lho. Aku ki saking senengku lho Mas. Oh seneng bombong nggih. Bombong rasaku iso kepenok karo sampeyane. Kepethuk. Luar iya, biasa. Sampeyan sehat ta Mas Akbar? Sehat. Antuk pangestune Mbak Prigel kula pinaringan sehat. Kosok wangsulipun Mbak Prigel pinaringan sehat kabaripun kados pundi? Pangestune Mas Akbar. Sehat to nggih? Alhamdulillah sehat. Niki wau berangkat dari rumah mana? Dari Kediri. Oh Kediri. Iya, saya asli Kediri dan sekarang juga di Kediri. Loh, sampun mboten teng Tulungagung mboten nggih? Oh, tidak. Sakniki teng Kediri. Iya, sekarang di Kediri. Monggo pinangkrak. Nggih, nek wah nek kapinujon senggang kapinujon longgar kula tak mampir. Ya ora mungkin nenek longgare sampeyan ki sesasi lek umume wong tanggapan iki kan ya 30 dina to Mas? Lah sampean iso sesasi ping 45 lho sing 15 lek mu golek nyandi. Ya sak mayang awane no. Oh ngono. Sampeyan ki ya ngruwat barang ngono apa piye? Ngruwet. Alhamdulillah ya Mas Akbar. Sowan dusun Babatan. Heeh, Babatan sampean wis bolak-balik rene ya. 2 kali niki nggih Pak Bu nggih. Katose nggih. 2 kali ya. Nak kula tasik sepisan niki nggih? Heeh, nembe 1 kali. Oh iya aku sik sepisan iki. Marai pas corona ke urung kenal ya awake dhewe ya Mas ya. Oh belum, kita belum dekat. Karo biasane bintang tamu sitoke kae. Nggih kula lali punan rekamane pun Sapa ta jenenge aku kok ya lali. Aduh semua aku. Ambil kipase Bu. Ya salam-salam to. Semua aku. Kok iso? Pacarmu sing ndi saiki? Astagfirullahaladzim. Ngaten lho, warga masyarakat dusun Babatan menika sampun tanggap, sampun ngerti. Dasaripun Babatan kalih Mas Trip niku dekat. Terus perjalanan kula sampai ke lokasi menika 5 menit. Sik to, ditekoni apa lek mu nyauri apa? Lho, sik rambatane kan ngene to, Mbak. Oh iya cerita. Dadi apakah hubungannya 5 menit perjalanan ke sini? Warga masyarakat Babatan niku sudah apal njaba jerone dalang akbar. Wiwit zaman semono kula sowan pertama teng Babatan mriki, sowan dulu pas Covid sampai sekarang urung ana ceritane dalang akbar kok cedak karo wong wedok niku durung ana sejarahe. Percaya Bapak Ibu? Piye saurane piye tekonine pisan kas? Sing kene percaya napa mboten Bapak Ibu? Sing kene mboten Mas. Sing kono no, Sing kono tak tekoni ya. Pisan kas, Percaya napa mboten Pak Bu? Percaya napa mboten Pak Bu? Mboten apa percaya mong? Mboten. Berarti yo bener ngono lho. Sowah dalan iki. Ya kan yo ngene lho Mas yo. Piye. Umumnya enek awan, enek bengi, enek wong lanang, enek wong wedok. Kan ngono to? Awake dhewe iki diciptakan berpasang-pasangan ngono lho. Sampeyan mosok arep dhewe terus. Mula aku tekon warga kene yo ben ngerti sampeyan saiki ku berpasangan dengan siapa.
Ngono. Engko sok-sok awakmu seneng karo Heru aja lho Mas yo. Mboten, ngaten lho, Mbak Prigel. Bojo, wong nek wis rabi kuwi sedina kanggo selawase, ya toh. Wong bebojoan ki ora sedina rong dina, ya toh. Dadi gini, wong iki kudu milih wong wedok ki kudu sing tenan. Oh ngono, kudu difilter tenan-tenan ya Mas. Kudu ibarate wong tuku montor ki kudu di DP sik. Oh ngono. Berarti kudu Maksudnya kudu di ngerteni karakter dan sifatnya itu seperti gak kudu apa. dijajal dhisik ngono. Lho lah nggih dijajal pemikiran dan karakter dan sudut pandangnya. Mekaten lho. Iya. Contone piye? Ya contohnya nggih mekaten, kula cedhak romo wedok nggih cedhak biasa, serawung biasa. Sejauh itu loh Mbak Prigel. Sik ta Mas, wah iki mang enek gambare to. Agak eroh aku enek gambare, Bu. Ah tak tutupi lah ngene. Kuwi ngene sapa to jane? Tak ibuke lho. Niku ya buke jadi Nyapa lho, Bu, openi. ya? Nyapa to nek gambare barang kipas sih mbok ya sing umume kipas biasa ngene iki mang nyaput templeki gambar barang ngono ki mang. Kudune nek gawe kipas ngono anu rupane sindene dewi-dewi. Oh, ngono ya? Sinem dadi ya gambare bupar. Iya. Heeh, wis entak Dek kapan ke dicetakne terus pecah lho Mas. Lah nyapa iso Malah pecah. dadi yo. Iya iya Mas Akbar. Penontonnya luar biasa. Luar biasa, Masya Allah. Didongake ya Mas. Dongakne salam sik no sadurunge donga. Aku mau wis salam ya. Mugi-mugi aku rung krungu baleni neh. iya mugi-mugi warga dusun Babatan ya. Babatan. Nggih, tansah pinaringan kesehatan. Amin. Ya, rezekine melimpah. Amin. Sing dereng kagungan jodoh, muga-muga ndang diparingi jodoh. Sing amin banter dhewe iki sapa ta Mas? Lho niku panitia. Oh, iki termasuk kancane Panitia. Heru. Oh, iya iya iya. Oh, sing DP aku kae iki. Ngaten Mbak Prigel. Iya, Mas. Kok iso ndongakne urung entuk jodoh. Terus melengos ning aku. Urung entuk jodoh. Melengos. Anu pas madhep ngarep iki irungku gatel. Oh, tidak ada salahnya aku sharing karo sampean. Iya, sharing-sharing. Sampean- Otok rene to, Mas? Sampean kan umure wis berapa saiki? Sekarang 25. Padha selawe. Seumuran. Selawe itu singkatan selawe, seneng lanang wedok. Iya. Dadi wis puber. Selawe seneng lanang wedok. Iya, seneng lanang ya seneng. Aku kan rong rabi. Heeh. Rong rabi itu jadi menurut sudut pandangnya Mbak Prigel Pangayu Anjar Wening. Wong wedok sing cocok karakternya dengan Abar Sahalami, wong wedok sing model piye? Nganu, Mas. Ki karakter. Di lho. sawang teko fisik ya, ki fisik ya. Oh, fisik. Ngomongin fisik ya. Ayo. Teko ngerti kencet. Apa kuwi kerjane? Iki lho. Iki apa paling ngarani? Tungkak. Iki lho. Tungkak to, polok to. Polok, Anggere wong wedok sing poloke rada nerincing. Rada nerincing ngono kae. Heeh. Kuwi aja mok rabi, Mas. Lho, trincing malah apik to. Aja mok rabi. Enteng to malahan. Aja. Lek wong wedok poloke nerincing, kuwi boros, Mas. Lho, nek Kuwi polok boros, tidak bisa mengatur keuangan. kok iso? Ya ngono, mergo trincing. Mergo trincing. Jadi pemikirannya ki kecil. Kecil. Heeh. Gak Jadi iso tidak bisa wawasannya gak luas. gak luas. Ngono ya toh. Iya, Pokoke iya. wong wedok sing apa nek Kencete, arane tungkae. kencete poloke iki nerincing. Nerincing? Aja mok rabi ya, Mas. Mergo boros. Saiki tak teko. Upama kencete kuwi rada bendol ngono piye? Umpama kencete iki rada bendol rada bunder ngono Rada kae. bunder, kuwi apik. Oh gak, kuwi aja mbok rabi. Kok aja dirabine? Kuwi aja mbok rabi, kuwi wani karo wong lanang. Nek kencete bunder kuwi wani karo wong lanang. kuwi Aku ya sok mulai sesuk tak anu nek kenal wong wedok tak deloki sik kencete kaya apa. Iya, kudu didelok kowe Sing nek dicek pertama malah kencet ya. Iya, Iya heeh. iya. Terus lek enek wong wedok sing sikile rada ulunen kaya aku ngene iki, Mas. Heeh. Ngene iki. Kuwi piye-piye? Aja mbok rabi, Mas. Kok iso? Mergo aku wis duwe bojo. Oh iya iya. Iya. Ora kira apik. Ora enek sing apik. Terus neh, Mas. Piye, Lek Mas? enek wong wedok tangane ulunen, enek ora sing ulunen iki. Ndak. Tangane ulunen, sikile Persis. ulune rada akeh. Kuwi aja mbok rabi, Mas. Wulunen tangane. Heeh. Ora entuk dirabi. Ora oleh Sebabe. dibanci. Ngono ya. Dadi kowe ora usah rabi. Oh, banci saiki ya dikerok kok. Ora usah rabi, wis ngono ae. Wis ora rasa rabi lho. Saiki ngene, Mbak. Penak ngono, rabi Wis. rumangsamu apa penak? Sik aku mumet
anu manut umusmu deloki kencet, deloki tangan. Saiki momo sinden saiki, secara fisik lho ya. Heeh. Momo sinden 1 iki sing cocok karo aku momo secara fisik iki sing mana? Sakjane ya Mas iki jujur hati paling dalam ya Mas ya. Sing paling cocok ya asine ya ibuke iki. Gadinge. Sing nome akeh lho. Ora, rumangsamu aja ngenyek ibuke. Ibu iki jaman nom-nomane iki kalah iki. Lho iya nom-noman ning zamane Bung Karno. Nek yo saiki zamane iki kok Ge enek sing ngalahane ibuke kok. momo iki yo gak cocok. Gak cocok. Kuwi kencete lincip. Oh iya. Kuwi boros kuwi, boros dadi wong Iki wedok. ya? Heeh, boros. Kan umponine kaya ula serit. Heeh, ngono iki Momo- boros. Iki- Oh, sing sandinge piye ra cocok? Iki yo gak cocok. Oh, penyebabe. Iki wani karo wong lanang iki. Oh, wani karo wong lanang mergo kencete cilik. Kok cilik bunder. Bunder. Heeh, bunder. Momo bunder. sandinge Iki aja mbok rabi Mas iki. Iki bathuke iki akeh ulune kaya aku. aul kuwi sing Aul. tengah. Penyebabe apa? Nek apa kuwi kenene akeh ponine ngopo kuwi? Biasane lek masak asin. Hubungane. Ora ul, ngaku ul. Masak. Kok malah ra iso masak kowe? Wah, iki penelitiane Mbak Prigel kok bener kabeh ya. Iya bener aku ya wedok rumah sama aku banci apa. Adinge aul. Lah iki. Iki arepe muni gak oleh dirabi ya senengane dalange kok. Ora. Oh iki to. Ora iki piye? Upamane iki karaktere piye? Upama Karaktere secara iki- fisik iki apik iki dirabi, bocah kalem ya to. Teko njabane kalem, muga-muga jerone ya kalem. Gak apa-apa dirabi, Mas. yo ya pok kalem ya, tapi kan aku Kalem. yo urung roh. Weh? Kan serawunge yo belum dekat Oh, karo masa sinten-sinten. gak Yo, kalem iki. ketemune guru pas latihan to. Oh iya, gak apa-apa iki dirabi. Kalau ada konone meneh kuwi piye karaktere? Ojo kita kancane, Mas. Eh? Ojo tek kancane gak boleh. Ya ora maksudnya ki fisik seperti ki lho Mbak Birgita ki umpama fisik kaya ngono ki karaktere piye? Iki Gemati, karakter sing gemati, Oh, suka gemati. menabung, suka memasak. Oh, Bener ra, Bir? Gemati ya, umpama piye? Ya Bu bener aku. Iya. Gemati ya. Umpama sing lanang umpamane arepe jago ngene badike dilempitne. Delempitne, umpama bojone dalang ya disetlikakne jarike diwirokne ngono. Ya, luar biasa Birgita. Yo, Iya. nek Bupar kuwi. Nyapa to melu barang iki? Hei! Lah liyane nom-nom oke. Lah jaremu malah sing apik dhewe kuwi kok iso Mas aku. Wes ya nyanyi. Nyanyi apa? Oh iso. Aku arepe nyanyi lagu Arab, Mas. Lagu Arab, Mas. Nemo. Belok 6. Iya. Arab, asli Arab iki. Arab iki Wis, asli. Rungokno ya, Mas. Magadir to? Udu. Waduh. Arab. Nemo. Sak pira neme, Mas? 6. Moane sak pira? Mo. 6 mo kabiro walhamdulillahi kasiro. Kok iso tahiyat lho malah. Arab apa, Mas? Iftitah sing. Arab lho, Mas. Lah iya. Yo nyanyi ya yang ada iramanya. Lah kan iki yo seni yo nyanyi. Selamatan ngono lho. Ngono. Pelak 6. Ki bawa apa? Bawa to. Oke. Apa pocong Mas Kumambang? Pangkur. Pangkur. Wih, dah. Suwi ndak krungu suarane Mbak Prigel. Anake sing nomor 2 lanang wedok. Wedok, Mas. Aku urung berhasil gawe lanang. Wah, lah iki lho tekono aku lho. Piye? Kowe ndak pengen to kowe duwe anak Yo lanang. pengen, sampean ro rahasiane ngono apa piye? Duwe anak lanang terus dadi dalang lho ndak pengen to. Yo pengen. Piye resepe? Yo sok tak WA. Yo terus. Dadak dhewe. Wong-wong kan malah penasaran to ya. Yo terus. Rarase dusun babatan. Ya. Rarase dusun babatan. Mas operator, di operatore Mas, miku rada banterno sithik Mas. Mikku untiren sithik. Cek. Tes 1 2 3. Oh, kebanteran rada liri. Rotok lirih cek, tas cek, 1, 2, 3, tes dicoba. Lirihnya Mas, dilirihnya. Kebanteran. Cek, 1, 2, 3. Lirihnya. Wis dipateni kok. Ora, lirihnya. Mesakne gamelane ra krungu kok suaraku sing fales iki lho. Lirih. Kurang lirihnya Mas, kurang nih. Ini. Oke. Rotok dibanterne sithik Mas.
Yo kan yo dipasne to, Bu. Aja mbok gegekne. Kuwi wis sak awane suwene karo Pak Barok. Sak awane wis budrek. Posisine dipindah kabeh sone. Yo. Nanggap wayang. Nanggap wayang. Kunjuk syukur remreng Gusti. Nanggap wayang kunjuk syukur Gusti, kunjuk syukuring Gusti. Terus lakone para pandu sesaji raja saya lakonmu lah sesasi raja saya ta ki mau. Nah iya, kok yo ngerti ya Ya to. ngerti ya kudu ngrungokne ta ya. Sesaji Raja Suya garing garis miring Pandhawa bersyukur. Iya. Terus Anu dawuhe Pak Joko ta. nah iya. Para warga sambiya guyub rukun tuhu Gya tumandang makarya Ya tumandang makarya terakhir tansah rahayu dongane tansah rahayu lestari untuk seluruh para warga masyarakat Babatan. Babatan luar biasa toh. Iki aku ora ngarani dhisik, Mbak. Bebas terserah panjenengan arep ditibake apa. Wis, manut. Oh, ditibake mlumah to, Mas. Maksudnya iki tembange. Bocah gunung mawon nggih. Oke, cocok. Bocah gunung. Ning langsung rame wae. Piye garape piye? Pertama ya apa ngono jaranan apa piye ngono. Oke, ben digarap karo kanca-kanca. Sik tak selingi sik, Mbak. Iki ana puki layang, ben diaturke karo adik-adik kang sarta mbak-mbak pesinden. Nyuwun gending saking bapakmu Rata RT 7. Setunggal tembang kangen angka kalih sambel kemangi, angka 3 negara angin, angka 4 sinarengan. Peh mbok tuku kaset lho. Akeh ora apa-apa. Lah piye sampean ki ditanggap kon muni malah mbok kon tel kaset ya. Ora apa-apa iki wis ana tindihe, heeh. Bocah gunung nggih? Nggih. Monggo kanca-kanca. Sing rame ya. Nah, yuk dadekke, heeh. Ya. Obah ngombak ke. Ayo Mas Anwar.
Mbak Prigel, Yo. menurut penilaianku lho Mbak, jenengane bar bayi anak keloro ki suarane kok luwih bantas Mbak. Masa Suarane kok luwih banter ngono lho. Anu Duwe ya, anak sok-sok. loro iki kok iso suarane ibarate kaya genderno sangupane saya amba ngono Mbak. tapi yo anu Mas mengkis-mengkis. Mengkis-mengkis ora apa-apa. Anake sing kedua siapa namane Mbak? Namanya J. Jyoti. Argat Sani Sihing Gusti panggilane J. Wah, apik lho cah saiki jenenge apik-apik. Biyen zamane sinden pojok dhewe ngono jenenge anu ya prasaja. Kuwi sinden kuwi pojoke jenenge Parsinem. Ana neh sing jenenge sapa? Sing ngenong Sipan. Sing gambang Slamet. Nek jeneng saiki kaya ngono kuwi apa J. Wah, luar biasa. Cantik. Iya karena kakake kan L. Oh ya. Dadi bar iki K. Oh, Pas urut. JKL ngono ya ta Mas? Iya, heeh. Ya, so L lanang. Yo. Apa kowe ra kelingan ana latar padha lelungguhan kegojekan Yo, ayo yo. Oke. Gunung Cobangan nongku ora usah kate nganggo bingung yen to pancen tresno aku Hey, oh, hey. Ambekan sih. Piye tabuhane kanca-kanca meningkat ora? Meningkat ta? Tambah kompak, tambah ganteng-ganteng. Astabrata ganteng-ganteng ya? Ganteng-ganteng. Sing ibot ya ganteng ya? Bagus. Ayo. Lah kok aku ra muni bagus ra kok tabuhi to, Tris. Ayo. Entake, Mbak. Ayo. Apa kowe Hey! ra kelingan? Terima kasih. Ambekan sih. Dulu ya Mas Akbar. Nanti dilanjut lagi ya. Oke, aku tak moco-moco. Ya. Ya kuwi pamundhut lumantar.